yen to Larasati ora ndak wengku garwa rinasuk dadi garwaku. Niku panyuwune ingkang garwa Raden Ayu sakit cemeng jeneng kok basake to mong lara ireng ya lara ireng kok sakit cemeng. Wong wedok longgar kira kaya Ndarayu Bratajaya ya Ndra. Apa miturut ngendikane Ndara ra Raden Janaka diaturi tindak pidana kandhang kuku sayembara kukupane Dewi Larasati. Ndara putri lara ireng ora lega nek Dewi Larasati ora dirasuk garwa dening Ndara Janaka. Wong wedok kok longgare kaya Bidara bojomu ya kok. Oh adoh. Bojoku ya jeneng kok wong wedok ngene nek jeneng Pit. Aku jejer disujanake kok. Lah sampeyan nek gadheke kok. Lajeng keparipun Ndara Kakang dina iki ayu ndak kandi gegancangan lumawat marang Widara Kandhang. Ngrasa alas iki cetane ngrasa ora nedya kandhek. Nggonku lumaksana kalamun durung temeka ndon kang sinedya. Yaiku padukuhan Widara Kandhang Kakang. Anawasa Wanawasa tumurune jurang kabeh ribandil kang bebondotan kasrimpet penjalin cacing wangko sanapake lampai sang saya sangkut saban nyeta bebaya ikang aneng Srawana Tri damyak para yaksa kadang talan yang kalang akar pada mulia dengan lega konak